Ajingan, cepet yuyui. Sempet mana Sob, ayo dolan sob. Ki semua apa? Boleh ikut cepet. Ayo adu saya. Kosek to iki lho lagi golek yuyu. Delong kasih. Ayo iki kok mah ngopo to? Aduh sak didol tak dol nggon apik, tak dol nggon apik. Apik banget gone. Wong tuwa ngene. Wis seban ngene iki lho saya wong desa arep ngopo? Dol nggon apik. Nang apik tenan iki endi? Waduh ya apik. Ayo parani. Nggo anu apa jenenge? Kementus ya apik. Mentu ora? Penting ngelu sih, ngene kene iki penak, cek rubun. Heeh. Kayak benar-benar kayak benar-benar kecukur lho, berbul. Hai. Apa ini? Apa ini? Mbak. Halo, ya. Mau berenang? Oke. Ya, tiket masuk dulu ya. Tiket masuknya satu orangnya 10.000. Lewu. Iya. Dikit iki. Gede ora. Iya. Lago to lali. Mbak ndek Gimana? men 13.000. Punya 13.000 aja. Oh, Mbak. Ya wis. Aku kan Nggak ya, Mbak. apa-apa. Sikil nggak kurang gitu apa-apa. ngene, Mbak lho. Ya Allah, ya udah nggak apa-apa. Iya. Masuk dulu sana berenang biar bersih. Ya. Ayo. Jono. Ayo, bahan apa gitu deh? Cek kok bapaknya ae to, ramu ro iki. Ayo coba ae, sumban. tumbas le. Coba sih. Wih, sopo iki? Kok ngendi iki? Kok bleput ngene iki? Niki napa niku? Numpak niki, Mbak. Numpak niki. Flying Fox. Nggih. Wah. Oke. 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 Apa? Bare kari tadi. Kari. Tapi sadurunge masalah sih. Kan aman. Ayo, Mbak. Terus Oke, siap. Siap toh? Siap. wani toh? Wani nih. Oke, gas. Masuk. Tok-tok ini pangapunten nggih. Berkecek. Nggih niki pangapunten. Iwake boke ning sawah iki mung. Katakan saya. Ampun, selamat berdiri. Dan aman. Wih, godone kita. Sama kali ya. Penting minta iki ya. Ngapunten ya, Pak. Siap. Iki bar nyemplung sawah niki wong. Bener. Oke. Kok mungkin long net kan sebetulnya. Nyoben. Aku sih kok dhuwur meneh nih, Sob. Hati-hati. Napa di dhewe aku, Sob. Awas. Kayak mah meletrek ngene iki ya piye. Wedi Sob aku, Sob. Bocah itu. Wedi Sob. Ayo lagi kok. Oh. Wedi ya camco dhuwur kene. Oh, alah. Kepoyak. Wen. Oke, siap. Gak bahaya toh Pak iki, Pak. Oh, aman. Soalnya alat unsur standar internasional. Pokoknya aman. Oke? Itu. Aman. Nanti bawa mati pripun. Bismillah, aman. Nyawa kita. Tose, wani. Ya, monggo. Poyak ngene. Teh, kandani teh. Hati-hati lho, hati-hati. Hati-hati ya. Hati-hati. Hei. Oke. Wes, Langsung. go. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ngoplok ngene iki. Iya ki, Pak. Ngoplok. Go.
oh. Syukur kowe. Syukur kowe. Syukur kowe. Syukur kowe. Tinggal menit Pak, tinggal menit Pak, ayo Pak. Tinggal menit ya. Tinggal menit. Tinggal menit ya. Tinggal menit. mulai wae. Coba masake Pak. Koncoku Pak. Koncoku ki Pak masakne Pak, koncoku Pak. Tarik aja nih. Nah. Wong mbok modern sithik ngono lho. Ngompol. Iya sodet iki. Ha iki aku mah ngompol iki piye iki? Saking wedene yo. Oh iya.